Para pamirsa ingkang dipuntresnani Gusti, salam tentrem rahayu wonten ing Gusti Yesus Kristus. Kula Pendeta Iwan Setiawan saking GKJ Sukaraja ing dinten menika Senin 26 Januari 2026 kepareng maosaken renungan ingkang kaanggit dening Bapak Pandhita Immanuel Adi Saputra saking GKJ Sabda Winedhar Karanganyar. Renungan kanthi jejer putraning pepadang. Renungan menika kadhasaraken ing kitab suci saking serat Efesus bab gangsal ayat 8 ingkang mekaten. Pancen biyen kowe iku dadi pepeteng, nanging saiki kowe dadi pepadang ana ing Gusti. Mulane lakumu dikaya putra-putraning pepadang. Putraning pepadang. Wonten satunggaling paseksi saking artis musik country inggih menika Johnny Cash ingkang gesang ing warsa 1930 dumugi 2003. Johnny Cash kawentar minangka penyanyi ingkang nggadhahi bakat ing jagating musik country. Ananging amargi kawentar menika ingkang njalari Johnny Cash kedlarung ing narkoba, remen mendem lan gesang ingkang peteng sanesipun. Raos gumantung dhateng alkohol lan narkoba ngrisak gesangipun, padamelanipun lan sesambetaning brayatipun. Awit boten saged uwal ngantos Johnny Cash kepengin mungkasi gesangipun. Ing guwa Nickajack ing celaking lepen tenis piyambakipun kanthi jarak mlebet lan milih kesasar supados kerapan saha dangu-dangu pejah. Ing guwa ingkang sangsaya peteng menika Johnny Cash ngraosaken Gusti Allah rawuh lan nuntun piyambakipun medal saking guwa. Wiwit saking menika piyambakipun nilar sedaya tumindak ingkang blasar. Piyambakipun ngendika, "Kula kinten kula sampun nilar panjenenganipun. Nyatanipun Gusti boten nilar kula." Saking pengalaman menika Johnny Cash lajeng nyerat nyanyian rohani kados I Walk the Line lan The Man Comes Round. Ing serat Efesus gangsal ayat 8 Rasul Paulus ngetaken dhateng kita bab ewahaning gesang ingkang langkung sae saksampunipun kita nampi Sang Kristus. Biyen kowe iku dadi pepeteng, nanging saiki kowe dadi pepadang ana ing Gusti. Mulane lakumu dikaya putra-putraning pepadang. Rumiyin kita gesang ing pepeteng lan kawengku ing dosa lan pratingkahing jagat.
ingkang ngrisak. Ananging sak sampunipun nampi Sang Kristus, gesang kita kawengku ing pepadang. Sedaya karaosaken bingahaken lan nentremaken. Ewahaning gesang ingkang mekaten boten namung kita tampi ing manah kita, ananging ugi ing lampahing gesang kita. Pramila kados ingkang kapangandikaaken dening Rasul Paulus minangka umatipun Gusti, kita tansah nglampahi gesang kados putra-putraning pepadang, injih putraning Allah ingkang tansah nyunaraken kamulyanipun Gusti tumrap sesami. Mekaten pasamuan ingkang kinasih, renungan ing dinten menika Gusti mberkahi kita sedaya. Amin.